Aduh, malah keguyuh iki. Nguyuh lah. Nguyuh dhisik. Ih, sapa kae? Ini Agus. Ini tak mau ke bongbong kan lo. Ide ini. Dino sajake apik mang yo. Ya mesti jenenge sing lantur sapa kuwi piye? Grabuk apa ora, Man? Walah, rabuk lho enek sekitar 5 kintal liput. Niki. Iya. Mulane engko lek metu, Bud, aja kuwatir. Engko kowe wong kerja, engko tak tambahi ongkose. Ora ora iki. Lho, jomong iki kok. Piye cocok ora? Cocok. Weh, Bro, weh sapa kae? Weh, di dalan iki. Wah, napa? Wah, iki ana kabar rezeki apik. Rezeki apa? Bojone aku sampe iki. Weh, ayo ora. Wah, ayo banget. Tenan, jangan ngapusi. Mang, opo kisar ngono lho? Opo? Opo? Nek wong adus layu, bojone aku sadus. Nang ndi? Lah, ana kabar ngono iki, Dik. Ya, bagi-bagi kabar apik. Adelok tapi alon-alon dhewe. Yo. Aku dhisik, aku dhisik. Aku dhisik. Cek, ora ana layu ayo. Sampai harus dengar aku ngalah. Aja lah ya licik engko. Ayo ayo. Alon-alon engko nanti mau ngatur. Heeh. Tak aturin anu dhisik. Ngalah aku sing ngalah. Iya, piye menadil iki? Aja saiki rompi mbah wae. Yo yo. Sapa sing menang ku? Menek. Menek dhisik. Menek dhisik. Cocok. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo. Dek. Ya, menang. Aku iki. Yo wis aja rebutan. Aja bantukan. Tapi sabar yo. Yo yo yo. Opo yo ayo tenan to jenenge bojone Agus iki. Duit duit iki. Sawu duwe dilakoni. Yo. Wendel deh, penang. Ayo luar ini. Ayo man. 5 meter. Ayo tenang wong. Jangan mulu se. Ayo ga. Kentan, kenten, kenten, kenten. Aku di sana. Iya iya. Kenten tak antem lu ora anu kenten. Mudun deh. Rambang kenten. Ayo dok kenten. Mudun ta. Ayo ayo nyedek wae omen gendang iki man. Ayo gendang, gendang. Yo yo yo. Gendang, gendang. Halo, awas, halo, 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 gendang, gendang. Ayo ayo. Gendang. Gendang. Pasone gara ngerti nyodok ijen. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Entuk kari dhewe, entuk kari dhewe. Wong lanang lho nek to. Enak asale.